wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterangkan goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencak ing ngepang kekancangan terindik saka katoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan ini Bapak Lurah Kang Sarto panitia ngresake adiku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Wah ya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ros. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran sekali lagi masanya iku budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat yo. Alhamdulillah dangu mboten kepanggih nggih Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Tamu kangen kalih kru Astabrata. Iya, nggih Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng
Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Aja Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, ora? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Lah iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, prioritas. Ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek cita-cita sementara kuliah ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men kok Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yogyo. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora Saiki. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho, nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Yuk. Nadian wujud temong peksi
Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Wah. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Pasaingkan golek isi podang Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes? ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Ya itu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sithing nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Weh. Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak
podang adudot ati kepranan naramanda atiku tansaya datra tasranani sepikat mulut Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ah nggih, Bapak. Mboten ketang nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Pak nggih. Sunari. Semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu. Nggih. Nduk Intang. Nggih. Niki kalih sinten, Bu? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi Ayah Ibu? Dalu? Mboten mlebet Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking Bapak. Oh, gitu. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan dan pesannya Bapak. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam. Nggih. Kalian Nduk Lintang Kairo. Nggih. Dan kampung memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu. Oh, ngaten nggih, nggih. Pengen koyok nopo toh daripada
namung liwat napa kuwi jenenge? HP. YouTube. YouTube, apa? YouTube, YouTube. Nggih. YouTube. Kan penasaran. Penasaran. Daripada penasaran, Ditekake. das kula sowan teng jenengan kalih Alhamdulillah. Nduk Kairo kan ngoten. Nggih, matur Awale ngoten sembah niku. nuwun, Bapak. Dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa mboten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Wong jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa mboten? Bangga setuju. Setuju. Bangga Suara rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak- mikul suket Mas Deh. Tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Ah iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki dawuh malih? niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh nggih. Nggih. Niku wonten iki putun cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh, Wah. Kanton nyebut Bentar, Mas. Karangkates lho, Pak. Karangkates. aku lek mikir tak rewani. Jariku tak wolak-walik. Nyuwun ampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh nggih, nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng, nggih. Seneng gelem nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat mung bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Nggih. Di sini dulu ya, Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang kok, nggih, ya. nggih. Oh Nggih, niku Dik mungkin Lintang bare niki kula nggih tak nyanyi. nggih. Oh siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh kok, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih, Bapak nggih. Oh joget. Nggih, Wah, nggih siap. Tendangane Gonggomino, tayub tulung aku. Oke, nggih, ayo. Yuk, mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk. Ayo, Lintang. Karangkates Bandungan wewengkon Malang. Kinclong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing Yo, Asprawetan. jogete Mas. Terus tumetes atiku teratapan longga cecer sona halos halos rek manik koran lawas pinongko dadi kasure
kowe nate sumpah prasetya ilang mesra saiki ana ning ngendi tanpa pamit teka nylayani janji swara ati mung tansah tak enteni karang kates tinggal tresno kang sejati Nggih, matur Nggih, nuwun. sampun katuran karang kates Bapak. Nggih, kados pundi, Iki Bapak? tasik setunggal buntutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesideman. Sesideman. Ben dikancani. Nggih, monggo. Sinten? Ya ampun matur sembah nuwun sanget Bapak. Sampun repot-repot matur Nggih, ngapunten. suwun. Niki. Mbak Renjel sesideman ya. Nggih, sisi Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo Mbak Renjel. Nggih. Nggih, gerekaken nggih. Sampun Bapak. Nggih matur sembah nuwun sanget nggih Bapak. Lancar rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun nggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Nggih, lenggahipun di tengsanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Buka celuk nggih langsung nggih niki. Nggih, langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang bepisahan retyakan suwestia pari wangi semudono marang kula Liwat kincanging alismu tata andor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngelakeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketukan dirimu jiwa ragaku aku kehormatan mapro hukuman pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tukane masai sini kowe apa
dan Mbak Ranger.